Pambukaane kitong mino kapambagya pambukaane kitong mino kapambagya katur saku para ingkang minulya miwah asong pujastawa Masuki Raharja Miwah asong pujastawa Masuki Raharja Mugi antuk sihe kanggo kuwasa Buat apa Amerika aja Buat apa Amerika aja Kalau tidak wong manis diisi kain Kalau tidak diisi kain Buat apa bermain cinta Buat apa
tidak wong manis mau digawe iki rendang apa ketiba iki rendang apa ketiba kadang jarak wong manis kok ombo nyaturi sugeng para pamirsa nyaturi sugeng para pamirsa monggo pinarak wong manis ingkang sekeca